Kang, Dalam nih. besok malam semua sekali-kali mau hotel yuk. Arab apa menghotel? Lah, mau kepengen suasana baru. Bosen nang omah bae. Larang mau ning hotel. Oh, Yo, guru asing larang-larang, Kang. emang nasi murah. Kasih mereka seketewu sewengi. Bagi seketewu anak asene, Kang. Ya langka lah. Terus kasur empuk. Ya ora. Ora. Iya. Wis dene Rika ngerti, ayo. Ya ngerti lah. Hotel seketewu anak asene. Malah kasene. Wis tau Rika ya, prasapa jejel, ayo. Ya ora karo sapa-sapa. Oh, bro, Rika nggawa wadonan nang hotel. Waktu disengi bose. Oh, tadi saya nang bose. Iya, ndarani karo sapa sih? Ya ora apa-apa lah, sementing anak kipase. Kasur rempuk kok. Kok kelas apa gelem? Terus kasur ora empuk ora apa-apa, sementing anggo kelasnya ya ora apa-apa lah. Sementing ora mbomi. Mungkin udah liat set tuh. Jal tempeku. Tempe bengkok jenengan dereng tau napa? Ra, aku nek sing kulon-progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ra patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kayak udu tempe. Lah napa? Jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengkok. Wow, kayak ana putih-putih kae. Kok ana besengeke ana putih-putih kae apa kae? Niku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae padha-padha daerah di Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Andeno kae sing tok kakek aku tempene kok tanpa kanil. Oh, berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, wis Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Nggih kanil nika gurih. Mula aku gah mangane nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit. Ya. Tak jak piye mesti mbayari. Ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Lho Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang kowe tok regani kok. Ya mula aku seprene pet rene nggonamu kok wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenan duit 7.000 kok dikelerke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe nek aku dolan men ora mbayar. Ya. Dasare dalange pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk kowe wong kok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora Nek pengen ngene tuku to. Tuku. Wong kene kerja nek ngene. Tuku. Penak rondo apa penak duwe bojo? Penak rondo masih nek menurutku lho ya. Kok iso? Mergo rondo wi apa-apa gak perlu dur-duran. Tapi enek tapine.
Tapi apa? Rondone juga harus berpenghasilan. Nek rondo gak kerja apa-apa, bahaya, sedih deh. Pernah mikir duwe bojo apa ora? Pengen rabi to di bojo ngono pernah apa ora? Aku yo pernah mikir dulu masih, wah penak cah duwe bojo Pak, cah benulan nampa gaji, ben bengi nek senenggoni, nek sing jak ngobrol, enek sing dijak nganggo pendapat dan lain-lain ngono. Ternyata fakta di lapangan saat ini banyak sekali perempuan yang menjadi tulang punggung walaupun beliau sudah punya suami. Dan banyak sekali mereka yang berkeluarga itu malah curhat kepada Rondo tentang kebutuhan. Gitu loh sayang. Cawetan apa ora ngono ku Mbak Turut ketetel ngono ki cawetan apa ora? Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon kok. Orang ngerti. Aku ki ngarit pengganku metotak ngene iki ya. Lele aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici. Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketetel ngono ku gawe cawet apa ora ngono lho. Aku ki ngarit yo. Ngarit ngene-ngene, ki metotak. Ngene iki salah ora cawetan. 1993. Kok iso-iso nek cawetan apa ora? Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi sualan yo. Sualan. Kok iso tekan cawetan apa ora? Wong takon ki apa salah to? Mumet dasku. Aku pengen ngomong, Mas. Ngomong apa? Bojoku ngerti hubungan awake dhewe. Malah pas to, Dik. Soalnya kan yo enak kowe gare iso pegatan karo bojomu. Nah, iso urip bareng awake dhewe wong loro, sesuai kaya mbiyen sing mbok omongke karo aku, rencanane ngono. Ora iso, Mas. Loh, ora iso piye? Maksudmu piye? Kok iso muni ra iso gitu lho. Kudune kan yo sesuai sing direncanake awake dhewe mbiyen. Lu enak iso menjalani wong loro bareng. Ning aku ora iso, Mas, ninggalke anak bojoku. Ya kudu iso. Lho lah janjimu ki piye? Biyen kowe janji karo aku. Jare wani ninggalke bojomu nek wis konangan. Tak rewangi puluhan tahun ngenteni kowe lho, Yem. Ora sembarangan lho. Aku kerja nyambut gawe, banding tulang nggo kowe. Sembarangan tak cukupi. Tak rewangi pegatan karo bojoku ki demi sapa? Demi kowe, Yem. Ya aku ngerti, Mas. Aku matur suwun. Halo Mas Ari. Halo, Dik. Lah jare nomorku wis mbok blokir. Lah nyapa sik ngubungi neng? Wes beberapa hari ini loh Mas, aku nggak doyan makan loh Mas. Nyapa laporan aku? Lah wong dhewe wis renek hubungan. Semenjak kamu putusin aku itu loh Mas, aku nggak pernah mau makan lagi. Lah aku lo malah ayem. Sak jote diputus kae. Wis ra enak sing ribet-ribete uripku. Mandi-mandi pun aku males. Yo malah beneran toh, banyune awet. Beneran loh Mas, aku nggak ada selera makan sama sekali loh Mas. Lah arep diterusne yo percuma lho. Sedina api engko 3 dina purek. Kamu sudah melupakan aku yo Mas yo. Iya, malah belas ora eling aku. Semenjak kita putus itu yo, aku nggak ada nafsu makan sama sekali loh Mas. Alah, gombal amoh. Lah iki suarane ketoke nyamuk-nyamuk ngemplok panganan kok. Wis ngerti ora iso dimiliki. Bangga hae mbok uber. Aku kan tulus. Emang wong tulus sih rata-rata pekok. Kaya awakmu kuwi. Darane pekok kok yo ben. Ngerti bojone wong juga malah diuber ae. Aku lho ngenteni waktu sing pas. Pas bojone ra nang omah. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek resline ngaceng. Karena yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh.
Susu arek adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njaluk diancel. Oh. Tangan